Piye tak pano iki kok malah nderom ning kono iki? Lah dalah, lak tenan to. Ngamuk kae lho. Bapak sih ndadak gendaan. Gendaan gundulmu iki. Bapak kaya ngojek. Alah nggo salesan. Bapak ngonjengin rondo to. Rondo ndi lho iki? Kae sing susune di sebelah. Cangkemmu iki lho ngomong sembrono. Krungu mamakmu lho. Ayu ndi Pak karo rondone karo Mama. Ya ayo mamakmu saiki kok. Tapi akeh kono. Lek bodine Pak. Lek bodine yo masuk, bahenol. Mamakmu lu kuru, kurang daging. Aduh, cangcuk. Ngomong apa mau? Kurang daging. Aduh, Ngono ya mau tumpah ya lho. Aku ora melu-melu, Bos. Iki masalahne wong tuwek. Nguntal gari nguntal lain kakan pola. aduh. Kok daruan. Ya ampun, bocil iki. Perkara ae rumah saku. Wong lanang mareki ora kakan pola. Ya, minggat kena. Bandane sapa mau gawa ki? Iya to ki? Bandamu kuwi lho. Yo. Ya, kopine. Amit ya, Dik ya. Aku lho asli kira selingkuh. Sangke ae itu cangkeme bocil. Encah kae lho. Wong menenge ngapusi kok. Udah no ngomong. Yo, aja mau baleni. Awas nganti mau baleni tak ketok manukmu. Pak, oleh salam. Salam kok sapa lho, Nduk? Embo, Pak. Jere mantane bapak ki. Apa, Dok? Mantane bapak lho, Mak. Ayu wonge. Oh, ngono selama iki ya. Ini hubungan karo mantanmu. Aduh. Piye tak pano iki kok malah nderom ning kono iki? Ndrom gundul mlacat ki. Dijak Jumatan, Mas. Cok aneh.